Bismillahirrahmanirrahim. Bara'aitu fi fihrisati Muhammad bin Sulaiman As-Susi. Lan ningali sapa ingsun fi fihrisati Muhammad ing dalam fihris daftar isi. Ini maknane fihris napa? Daftar isi. Muhammad bin Sulaiman As-Susi Ar-Raudani Imamil Haramain wal Maghrib fi waqti wa musnadiha. Kang dadi imame tanah haram Mekah, Madinah wal Maghrib ulama Maghrib Maroko sani fi waqti wa musnadiha anis Syekh Qaddurah Al-Jazairi annahu yarwi juz'an Abi Ma'syar at-Tabari fi riwayat Hanifah anis sahabah fangzurha. Monggo ningalo sira ing riwayat. Haddatsa nyritakno hadis sapa Abu Hanifah tan Atha bin Abi Rabah wa Nafi' maula bin Umar wa Qatadah wa Muhammad bin Abi Sulaiman. Paling kathah sange Muhammad bin Abi Sulaiman. Lazama mulan zamai sapa Abu Hanifah ing Muhammad bin Abi Salamah. Abu Hanifah ngalime ngono ngaji Mbah Muhammad bin Abi Sulaiman samania asyrata sanatan ing 18 tahun. Ya cek urang tahun iki, cek kalah. Pira? 18 tahun. Cek enteng ya. Dadi Abu Hanifah mondok pira? 18 tahun, gak ngegeng. Wa anhu akhudal fika an Ibrahim an-Nakhai an Al-Qama wa Aswad bin Yazid an Ibnu Mas'udin. Hakada yaqulul Hanafiyah. Wa utawi iki iku inti ku mahmulun tentang ala ghairil fikhi kang ing atas liyane fikih al-mabni alal qiyas wa ra'i faqat sabata. Monggo teman-teman Ustaz Abu Anab bin Mas'ud dene kana ana sapa Ibnu Mas'ud ya jumu iku ngritik sapa Ibnu Mas'ud aroya ing pendapat wala yaqulu lan ora berpendapat sapa Ibnu Mas'ud bil qiyas iklan qiyas. Wa akhadha anhu Abu Yusuf wa Muhammad bin Hasan wa Zufar. Zufar jeneng ulama Zufar wa rawa anhu Waqi'un bin Jarrah. Lan riwayatno anhu Abi Hanifah sapa Waqi' bin Jarrah wa Ibnu Mubarak wa khalqun kana imam ahli Iraq wa faqihal ummah. Terus nak ndelok ngoten nggih Imam Syafi'i berarti meh putu murid. Kok Imam Syafi'i nate ngaji Imam Waqi', mriki Imam Waqi' nate ngaji Abu Hanifah. Ya tentu dalam banyak hal atau sekian hal tidak semuanya. Wa qala iyad mesti dalam banyak hal ya tentu Imam Syafi'i fil hadis, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Zuhri. Paham ya? Mungkin sebagian ilmu usul fikih Imam Syafi'i sangka Waqi' sangka Abu Hanifah. Wa qala iyad rahimahullah ta'ala huwa mimman sulima lahum husnul itibar. Wa Abu Hanifah man setengah sange wong sulima kang den taslimi. Maksudnya den taslimi disepakati lahum apa husnul itibar. Apike itibar. Wa tadqiqun nazar lan detaile pikiran wal qiyas lan qiyas wa judatul fikih lan bagus fikih wal imam fi fil fikih. Lakin raisa tapi ana iku lahu li Abi Hanifah apa imamatun apa kepemimpinan fil hadis ing dalam hadis. Beliau ahli fikih, ahli tadqiqun nazar, detail tapi tidak menguasai. Maksudnya orang menguasai di level ilmu hadis itu statusnya tidak sampai imam. Ya semua iso ngono tok. Maksudnya bandingannya cukup maksudnya iso tapi ra nganti dadi imam. Ya iso tapi ra nganti dadi imam. Wala istiqlalun fi ilmi wala da'ihi wala yudal. Tapi ora kena disalahno wala da'i. Beliau juga tidak pernah ngeklaim sebagai ahli hadis wala yudal. Lan ora den dakwahno apa lahu kedhe ahli hadis. Maksudnya dia tidak mengklaim ahli hadis juga memang dari awal enggak berstatus sebagai ahli hadis. Walidzalika la yajadu fi aksiri musannafat al hadis ya dzikr. Walidzalika lan korona ara iki la yajadu raden temokno li Abi Hanifah fi aksari musannafat al hadis apa dzikron penyebutan. Wala akhrajalahu ahli sahihain. Lan ora ngetokno lahu li Abi Hanifah sapa ahli sahihain Bukhari Muslim minhu walau harfan sanajan tu akhir. Karena ranah beliau sama sekali tidak hadis, tidak ada ahli hadis pun yang mau meriwayatkan dari beliau. Qala al-Hajwi bal akhrajalahu Nasa'i fi Sunan al-Bukhari fi Juz'il Qira'ah wa Tirmidzi fi wa Syama'il wa wathaqahu Ibnu Ma'in kama fi Khulasati Tahdzib at-Tahdzib. Wa qala Yahya al-Qattan imamun fil jarh wa ta'dil. Utawi Abu Hanifah imam fil jarhi wa ta'dil. Jarhu ngritik rawi, ta'dil ngadil rawi. Wa qala Abu Dawud kana imaman wa qala Ibnul Madini thiqatun naba'sat. Wa qad atala al-Muzifi tarjamati wa khatamal hafid tarjam fi qali wa manaqibul Imam Abu Hanifah. Utai manaqib Imam Abu Hanifah manaqib itu sejarah kebesaran iku kasiratun akeh jidan kelan banget. Kama khatama kaya oleh ngakhiri sapa Adzabi tarjamatu idzan fi qali wasiratu. Utawi prilakune Abu Hanifah iku tahtamilu iku muat apa sira antufroda ento den ijekno apa sira fi mujalladain ing dalam 2 jilid. Maksudnya sejarah tentang Abu Hanifah minimal ngentekno buku 2 nomor jilid. Wa qala Ibnu Khaldun fil muqaddimah. Ya Allah alhamdulillah. Wa qala Ibnu Khaldun fil muqaddimah wa hasyahu ayyakuna jahilan bis sunnah. Wa hasyahu lan amit-amit wis pokoke makna murate wa hasalan amit-amit ayakuna jahilan bis sunnah. Enggak mungkin Abu Hanifah itu jahilan bis sunnah. Wa kaifa yatasawwaru hale kaya apa kagambar napa jahlu bodhone Abu Hanifah biakan sunnah.
ma imamati sertane kepemimpinane Abu Hanifah al-Musallamati kang den taslimi fil fikih ing dalam fikih. Jadi maksudnya bagaimana mungkin Abu Hanifah itu gak ahli sunnah sementara beliau ahli fikih, sementara fikih mesti makhudun minas sunnah. Wa kaifa ya'khudhu anhu apa jumhur minal ummah wa innamal ladzina fa'iyat wa innamal ladzina mesti berkorona fa'u kang nafanu ing ladzi sapa iyadun imamiyat iku al-imamatu kepemimpinan wa tabarruzulan tabarrus di depan fihi fil hadis. Hatta yakuna misalnya sehingga ana sapa Abu Hanifah misal Malik wa ni Hambal masalan kan pamane. Jadi yang dia enggak bisa di ilmu hadis itu tidak bisa dengan makna jadi imam. Maksudnya beliau di ilmu hadis enggak selevel Imam Malik, enggak selevel Ahmad bin Hanbal. Maksudnya ora diarani ahli hadis itu bandingane Imam Malik ambek Ahmad bin Hanbal. Ora kowe maksudnya ben kowe arba'in nawawiyah kowe ora hatam oh. Ya apa arba'in nawawiyah? Nah iya ngono udah komentar Abu Hanifah ke ahli hadis enak wong Islam kota saya enak itu. Abu Hanifah itu udah ahli hadis ahli mbahmu ngawur. Maksudnya gak ahli dibanding Imam Malik dibanding Imam. Enggak kowe lho darani ra pinter yo dibanding wong alim-alim, dibanding wong NTT yo alim. Mulane nganggo bandingan yo sing nang NTT wong Papua sampai Salim Alamah no. Wa kana fi awali amrihi ku tajiran iku dagang babi wadol sapa Hanifah al-Khazaim kain wa dukanuhu ma'ruf. Utai tokone Abu Hanifah ma'ruf dikenal dari sidqin kang dene bener fil muamalah wal lajah. Sing paling masyhur ceritane iku sing paling dadi keramate beliau iku nak ketemu sing utangi ning dalan dekne sing delik. Iku keramate Abu Hanifah iku nak ketemu wong utang dekne sing delik Abu Hanifah. Mergo enggak ingin mempermalukan sing utang. Mulane ki ajane zaman sore cek urip kena mbok utangi, paham ya? Abu Hanifah, misalnya kayak diutang 1 juta, terus liwat ning dalan kokulan Abu Hanifah kawetan sing delik Abu Hanifah. Karena gak ingin sing utang iku ngrasa ino, ngrasa kalah harga diri. Nggak mulane dongakno urip peneh kok utangi kok 10 juta. Iku dekne nak ketemu kowe sing delik Abu Hanifah. Normale wong kan sing delik sing utang. Abu Hanifah gak apa? Sing delik Abu Hanifah wis dadi keramat. Ya kan apen keramat ke Abu Hanifah ya wong-wong utangi terus nak ketemu sing delik kowe. Paham ya? Paham. Jadi wali loro sing sitok Rabi Adawiyah masyhur. Dadi dekne melarat jenenge wali melarat gak de apa-apa. Ana maling. Ya maling tenan kok nyolong omae. Udene tak kok ira jenenge kok sendele. Aku iku isin maling. Kayak nomor perkara ono sing dicolong. Jadi Rabi Adawiyah tau dimalingi. Mestine nek melek wali ayo melek kiamul ora kok kowe melek. Iki barang maling mlebu nek sing delik. Mergo isin ora ono sing kena apa dicolong. Lane wali ku aneh. Kena desa niru waline ya niru apa aneh. Lane akeh santri sing aneh. Kau santri rata-rata ngidolakno wali. Lah nek saiki niru waline niru aneh. Iku jeneng malah yudraku kullu la yudraku kullu. Wah ya rata-rata santri ora aneh mondok ora entuk ijazah. Kudune kan mestine ngalim. Mergo pilihane loro tok. Pondok salaf iku ora ana ijazah. Pilihane kasil hafid atau kasil ngalim. Iki ijazah yo ora entuk, alim yo ora entuk. Tapi yo bahagia, lha iku aneh. Aneh iku niru wali, wah. Iya wali. Mantas sebab komen ya fa wa minhum. Wali ku aneh. Dicolongi kok dene sing delik. Takok lha kok jenengan delik. Aku isin mbek malinge, mergo ora ana sing kena apa. Sajane ya di donya, sajane Rafi Adawiyah di donya, tapi ndekne wong keramat dadi terus. Malinge diparingi ra roh kabeh. Akhire ra iso nyolong. Bareng dekne keramat malinge ra roh donyane dekne gentenan sing isin. Hanifah yo ngono, angger ketemu sing ngutang dekne delik. Pernah suatu saat beliau panas tentang teng Irak. Singkat cerita, kula nu gak tahu banyak tentang Abu Hanifah. Panas tentang teng Irak. Terus ana empere wong. Empere wong iku ana napa iyup-iyupane wonten napa secara wonten wis pokoke ana iyup-iyupane iso berteduh. Wis ketemu orang. 5 dalam tastazillah, kenapa kamu tidak ngiyup teng mriki? Jare bukan lucu. Wis wonge suatu saat diprotes meneh mbek muridé. Wae dekne milih panasan, mesti jawabe wong sing di omah iku diutang mbek aku. Ya sing di omah iku diutang mbek aku. Nah aku manfaat to yubane berarti apa kullu qardin jarra naf'an fa war riba. Piye?
Wah, ya seru, ora usah ditiru ya, niru aneh ya, apa gak usah niru. Nek iso niru waline niru apa? Niru. Nek kowe ketemu kancamu iku mlayu. Abu Hanifah ya mlayu, ke mlayu bedane ke mlayu mergo sing utang. Tapi kan disatukan padha-padha mlayu. Dadi jama'ana wa jama' Abu Hanifah padha-padha mlayu. Kan lumayan ana sisi mirip ya. Cuma Abu Hanifah mlayu mergo isin ketemu sing diutangi. Nek ke mlayu mergo isin ketemu sing utang. Tapi kan jamake sitok padha-padha. Nah, iya lha iku insyaallah mirip apa? Abu Hanifah padha mlayune. Musnadu Abu Hanifah. Qala Ibnu Hajar Al-Asqalani fi kitab Ta'jilul Manfaah bi Zawaidi Rijalil A'immah. Ya macane tetep rofak boten napa-napa ya Rafiqah. Fi kitab Ta'jilil Manfaah ing dalam kitab kang iku Ta'jilul Manfaah bi Zawaidi Rijalil A'immatil Arba'ah. Yaiku ngekesno manfaat takjil mengekeskan mensegerakan manfaat bisa idirijalil aimatul arba'ah kelawan riwayat-riwayat ziyadai aimatul arba'ah. Komentare ngaten Dawi Ibnu Hajar Al-Asqalani. Amma musnadu Abi Hanifah falesa mengkora ana musnad iku min jam'i saking jam'ine Abi Hanifah. Wal mujud utai sing mujud min hadis Abi Hanifah. Ngaji iki ngajine wong alim lho. Sajane ora pas dienggo pasanan tapi takdir. Iku gaya tenan nggih ngaji iki gaya. Wong alim krungu kowe paham syariat wae meriang. Terus dianggap alim alam. Tapi ngomong ngaji apa ya ora ros pokoke ngaji ngene ngaji kelas tinggi. Mufakasane wis ijtihad, musnad terus pokoke keren oh. So eling-eling Abu Hanifah misale ra paham detail yo eling Abu Hanifah nek ketemu sing utang melayu. Pokoke eling sitok-sitok wae. Misale wingi Said Ali Zainal Abidin eling nek salat iku 1000 rakaat. Abu Hanifah iku nek ketemu sing diutangi melayu. Wis pokoke eling sitok-sitok. Sesuai ra ya eling sitok-sitok. Ya kandhani. Lah kan apa kok 1000 ya mergo dekne putune Nabi. Putune Nabi alim. Mulane sedina 1000 rakaat. Lah kowe, lah iya mergo ra putune Nabi salate biasa. Dadi ki ora usah ngenes apa, gak usah ngenes. Ngono karoan putune Nabi wong saleh kok mbok tiru, demen ngene ngoyo. Kowe malah salat terus malah jebule dadi dukun ribet kan. Biasane ngono, wong biasa nek kakek ibadah ku alamat, golek ilmu berdukun. Wis age-age ngono. Wong dungane mandi terus ribet tuh. Ngono-ngono wong ikhlas. Said Ali Zainal itu ikhlas. Daripada kira ikhlas mendingan biasa wae napa? Biasa. Amma musnad Abi Hanifah falaysa min jam'i wal mujud min hadits Abi Hanifah nama huwa Kitabul Athar. Kitabul Athar alladzi kang rawaha Muhammad bin Hasan an wujadu fi tasannif Muhammad bin Hasan. Jadi Muhammad bin Hasan murid Abu Hanifah, gurune Imam Syafi'i dalam usul fikih niku gadah kitab Al-Athar. Al-Athar pira-pira athar sangka Nabi utawa sangka sahabat. Tapi iku karangane Muhammad bin Hasan wa Abi Yusuf qablahu karangan Abi Yusuf qabla Muhammad bin Hasan masyhur Abu Hanifah di murid itu loro sing alim siji Abu Yusuf nomor loro Muhammad bin Hasan hadis Abu Hanifah asy-Syukhra wa qad tanal hafidz Abu Muhammad Al-Harisi wa kana ba'da salasimiah bi hadis Abi Hanifah wa jama'ahu fi mujalladin dalam sajidid wa ratabahu ala syuyukh Abi Hanifah wa kadzalika kharaja minhul marfu' niku waca-waca potongan ra perlu paham mergo ribet kitab iki kitab ribet. Wa kadzalika kharaja min takhrij al-marfu' al-hafidz Abu Bakar al-Muqri ataslifu asur wa jili' min tasnif al-Harisi wa nadhiru musnadu Abi Hanifah lil hafidz Abil Hasan bin Mudzaffar wa amana alladhi ana pun te perkara tamat kang itimat sapa Abu Zur'ah bin Abil Fadl bin Husain Ali Raqi al-Husaini ala takhrijil rijal Iufa al-musnad alladhi kharaja al-Husain bin Muhammad bin Khosru wa mutaakhir musnad bin Khosru ziyadatun ta'ala bi rodama musnad al-Harisi wa ibn Mukir wa qatubi alan teman-teman den cetak musnadun mansubun ila Abi Hanifah min riwayatil Khasfaqi sanatatis in wa salasimi'atin wa alfin alaihi muftil Madinah al-Munawwarah Abdul Salam Ad-Dagestani Tubul Astana cetakan Astana biya misil adab al-Mufrad Imam Al-Bukhari wa inti saghirul hajmi sidik banget qaribun marasil abida fala adri hal huwa ana tautaiki wa ahadul arba'ah salasine arba'ah sing dinisbatno ning musnad wa daru annahu bukhari wa ghairu lafa fi kasfi dzunun musnadul Imam Al-Azam rawahu Hasan bin Zaid al-Lulu wa ratabal musnad al-madhkur sapa asy-Syaikh Qasim bin Qutlubu bi riwayatil Harisi ala abwabil fiqalahu ali amali fi mujalladin Mukhtasarul Musnad al-Musam bin Mu'tamad Jamaluddin Mahmud bin Ahmad al-Kunani at-Timishki amtafasana tasab'in wa sab'imiyah summa syarrahahu wa samu al-Mustanad wa jami'u zawaid wa jama'a zawaitu Abdul Muayyad Muhammad bin Mahmud al-Khawarizmi al-mutafasana ta khamsin wa sittin wa sittimiyah qal niki sing mulai dawuh Sayyid Muhammad iki termasuk kenangan terbaik kita Dawe Sayyid Muhammad waqt sami itu fisam an ba'dil jahidin sange sebagiane pira-pira sing bintu bimikdari lan wong sing ora roh derajate Abu Hanifah.
Ma krungu ing perkara yang kusu kang iso ngruwangi apa mahu Abu Hanifah wis taziru lan anggap sepele sapa wong Abu Hanifah. Wis takdimu lan anggap gedhe sapa wong Abu Hanifah. Dadi dawuh Sayyid Muhammad, aku dikenangan tau dolan ning salah satu daerah Syam. Kemudian ketemu orang bodoh dan orang itu sangat melecehkan Abu Hanifah dan nganggep al-aimmatul arba'ah sing paling ra iso ngaji Abu Hanifah. Iku jenenge apa? Mayang kusuhu wa yastasiruhu wa yasta'zimu ghairahu. Wa yansibuhu lan isbatna sahabatul jahilin Abu Hanifah ila kidarati wal hadis maring sithik riwayatil hadis wastadilu ala dzalik sunati Syafi'i wa Muwatta Malik. Wa za'ama lan nyangka sahabatul jahilin annahu laysa li Abi Hanifah musnad. Wa kana yarwi ila iddata ahadisa. Abu Hanifah ora iso ngaji dekne di riwayat hadis mu hanya beberapa. Terus dawuh Syekh Muhammad falahikotni. Mongko metu ing ingsun apa khamiyatun apa emosi diniyatun kampung agama. Saya sangat tersinggung ketika ada orang menisbatkan Abu Hanifah senaif itu. Bahasa Arabnya falahikotni hamiyatun diniyah. Saya sangat tersinggung atas nama agama. Ada orang yang menisbatkan Abu Hanifah sebodoh itu. Faratu mongko ngurupno ingsun Anas ma'abena khamsata asyara masani dalati jamalau fukhul ulama hadis. Akhirnya dawuh Sayyid Muhammad, saya mengumpulkan beberapa musnad Ahmad bin Hanbal yang minimal berjumlah 15 yang dikumpulkan para ahli hadis. Kemana Sayyid Muhammad tersinggung betul dengan orang itu, terus beliau, aku itu roh musnad Abu Hanifah itu wali molas, kowe ra roh iku mergo saking goblokmu, orang goblok geger ruwet. Wong geger wong goblok mulai dhisik ruwet, apa? Saiki wadah wong ora percaya Nur Muhammad ngene-ngene, wong ora iso ngaji mbarno, ngrameni donya tok mbarno. Tapi ora sabuk pasutno wis kuwalat dhewe rugi ki maksudno. Kowe maksudno buli ramadi malah ki isen nang barno. Al-awwal Imamul Hafidz Abdul Qasim Thalhab bin Muhammad bin Ja'far As-Sayyidul Adil. Atsani Al-Imam Al-Hafidz Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Yaqub Al-Haris Al-Bukhari Al-Ma'ruf bi Abdullah Ustad. As-Salis Al-Imam Al-Hafidz Abdul Hasan Muhammad bin Mudzaffar bin Musa bin Isa bin Muhammad. Mesti jenenge kira tau kenal. Nah, kalau kata sing kenal karena kalau kadang dikarang Al-Imam Al-Hafidz Abu Nu'aim Al-Asfiyan Al-Safi kalau ada kitabin. Asy Abu Bakar Muhammad bin Abdullah bin Muhammad Al-Ansari. Ora ono sing kenal to guys jenenge tanggamu kowe. Kalau kata sing gadah kitabin. Urip kok ngono yo. Lah yo mereke rokok roh. Sing duwe gudang garam roh. Sing duwe jarum le jenenge ki roh. Wong kok nganggure ngono. Sopo sing jarum Hartono iki ngene-ngene. Sing duwe matahari sapa iku wae kongsi. Lah ya jenenge Cina-Cina kowe roh jenenge Imam. Gak ora sinalillah ini. Wis apa kan sing rame-rame donya. As-Satis Al-Imam Abu Ahmad Abdullah bin Adi Al-Jurjani, Al-Imam Al-Hafidz Umar bin Hasan Asy-Syaibani. As-Samin Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Khalid Al-Qulai, Al-Imam Abu Yusuf Al-Qadi wal Marwi anhu sama bin Sa'd Abi Hanifah. Ini biro songo. Padahal 15. Al-Ashir Al-Imam Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani bersama bin Khadim Muhammad. Iku ora kenal kebangetan. Muhammad bin Hasan guru Imam Syafi'i, guru usul fikih. Al-Hadi Asyar Ibnu Imam Muhammad. Al-Thani Asyar Imam Muhammad Aidon warwa Muhammad bin Usama Al-Athar. Al-Thalits Asyar Imam Hafidz Abdul Qasim Al-Dua bin Abil Amsati. Ar-Rafi Asyar Imam Hafidz Abu Abdullah Husain bin Muhammad bin Shalih Bakhir Mutawaffanah. Sallallahu alaihi wasallam wa 500 waqad kharaja takhrijan hasan wa hadis ila bisa wa mujallatin. Al-Khamis Asyar Imam Mawardi ora kebangetan. Paling gak ge ditangga jenenge Mawardi. Tapi ora iku, maksudnya ora Mawardi senanggamu iku ora iku. Fa jama'atuha la tartibi ababil fi hadfil mu'ad. Kula ana eling ngoten iki eling Nggih Maksum. Maksum diundang seminar ning kota ning kampus kota. Kampus kota dosen-dosen nak biasa menurut Syafi'i, menurut Maliki kan. Sesge Maksum mutung. Itu coba itu Syafi'i siapa itu? Saya punya tetangga Syafi'i bakul bakso. Ya Syafi'i yang terkenal itu yang punya madzhab. Loh itu namanya Imam Syafi'i. Kalau Syafi'i itu bakul bakso. Digadekne mangkel ning kotanya nih kadang kurang ajar tenan. Imam-imam besar kan menurut Syafi'i, menurut Maliki kan maksudnya kan gak ono wibawane blas. Wadah nak cara pondok kan menurut Imamun Asy-Syafi'i rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi terus Al-Fatihah kan ra imbang. Sing tok plang-plang sapa Syafi'i. Lah itu terus Ki Maksum itu Syafi'i siapa itu ning ngene sini. Syafi'i yang terkenal itu. Oh itu kalau yang terkenal itu jenenge Imam Syafi'i. Nak Syafi'i ku tanggaku bakul bakso jadi Ki Maksum. Terus dia barang seminar terus wah itu mereka kan ya manusia. Kalau mereka bisa istiad kita juga bisa. Terus mulai deh mutung. Kiai dantem kromo terus mutung. Kena Syafi'i mbek Maliki sing bakul bakso mutung. Nah itu masalah besar kita. Di kampus-kampus itu seringnya ya tidak semua. Seringnya nganggep imam itu hanya status sebagai lelaki yang dibentuk oleh kultur, oleh zaman. Terus mereka juga merasa punya kemampuan yang sama.
Gus akhirnya gak ada penghormatan sama ulama sama sekali. Nah sing kowe walian hormat be Imam Syafi'i mate khair terus ora tau belajar. Maksudnya iku Syafi'i madzhabe piye Imam Syafi'i dhewe ora tau. Ya ora tau melayu nak ketemu sing utang, malah mbok golek mbok tak ganti to bar utang mirip di wonge. Lah iku serakah dadi wali. Ya cara dadi wali biar nak ketemu sing utang melayu. Nah kowe ora perlu melayu ora ono utang kowe malah aman dadi wis. Wong ulama iku aneh-aneh. Jadi Abu Hanifah tahu kepanasan ditawani kon ngiyup ning gone wong sing diutang beliau. Dene gak kersa. Kuwatir apa? Ngalap manfaat wong sing utang. Ya tapi ben Abu Hanifah wae wong liya ora usah. Gak ngarai iso Kang wis rugi niru Imam Malik. Wis kadung piye mereka orang-orang pilihane pangeran. Wis kene niru sing umum-umum ae. Selamat kok azab swarga cukup temangsang ning ndi? Arab wis apik cara aku sifat ya. Sifat temangsang ning Arab ku hebat. Neraka lara tenan. Kowe nek mlebu neraka tak warai carane. Mlebu tok iku nganti tok ngisor ngenteni 70 tahun. Piye bayangno munggah? Kowe diceblokno ngenteni tok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi nek kowe kepengin munggah bar 10 tahun urung tok. Pira diceblokno? Iku saking jerone ngenteni pira? 70 tahun. Iso bayangno jerone. Mun ora usah mlebu ribet-ribet wis ning arep wae. Jajan mek kanca-kancamu ketemu ning kono, Gus. Tapi ora usah njaluk aneh-aneh pinggir neraka nek kono. Senengane. Wong kono ora butuh sembako, ning kono ora butuh kemangan aman, kan gak butuh mangan wis. Suara. Mesti kan santai wae kok ning kono, nganti kok ana pengumuman gelombang piro kok. Wis ora usah iki santai dinteni. Yo, Imam Mawardi ora Mawardi tanggamu, ora Syafi'i tanggamu jane. Itu Syafi'i siapa? Ya Syafi'i yang terkenal. Itu namanya Imam Syafi'i. Kalau Syafi'i itu bagul tanggaku bagul bakso. Ribet aja ning kampung. Al-Khamisa Asyar Al-Imam Al-Wartifa jama'atu ala tartibi abawi fi hadfil mu'ad wa tarki takril isnan. Wa tasarahu sabab jumlatun al-a'immah dakarahum fi kasyidun fangdur tamama. Qultu wa qatubi abi Misra sana iki sanata alfin wa salasimi'ah wa sittatin wa isrin. Iku hadal mustad alladhi sama'u Abul Ma'yad min khamsata asyara mustadan Faka nabi nahwi nabi salasimi ati hadisin sohifatan kabira. Wabiadal ikhtilaf lan ikhtilaf ala kang grup nasti ada Imam Al-Jalil ta'lam ngerti sira annama ing sak temene perkara yukalu kan den ucapno apa ngene inna Abu Hanifah lam yasikha inta aw lam yabni madhabu ila ala sabata syarah hadisan qaulun pendapat batilun kang batil iki hebate Said Muhammad. Beliau sangat tersinggung ketika ada orang yang mengatakan bahwa Abu Hanifah tidak punya riwayat hadis. Said Muhammad membuktikan bahwa ada 15 musnadnya Abi Hanifah yang diriwayatkan oleh imam-imam yang kredibel. Maka kalau ada orang yang mengatakan Abu Hanifah itu tidak sah sebagai perawi hadis, Abu Hanifah mau diriwayat 17 hadis, itu kaulun batilun. Mung kowe sing mondok zaman akhir apal Arba'in Nawawiyah berarti kan 40, malah pase 42. Kok Abu Hanifah mbok arani mau duwe 17 hadis kok ngenyek wong mosok mujaddid mustahid mau apal 17 hadis. Kowe sing dukun apal 40 hadis gue primbon kok pahamane aneh. Paham ya dadi gak trimo Said Muhammad. Kowe mubalek amatir ya apal hadis sak luwih 17 digo mergawe kok malah Abu Hanifah sing imam. Ya kadang harus disetting ribet. Wah hadis iki kanggo iki, hadis iki kanggo iki. Ya ribet. Niate bemulang wis ora jelas. Lah iya wong sing kadang-kadang ngomong profesional wae apal hadis. Ya, dalam banyak hal memang kita ngeluh. Ngeluhnya begini. Ini bukan ngeritik, memang sudah level harus diingatkan. Banyak orang ngapalkan hadis itu niate mergawe. Contoh mergawe itu ya halal. Ya mergawe itu ya sakjane ya halal bukan masalah. Ini problemnya kan ketika yang diorder pihak tertentu tentang misalnya nyon sewu tarkul Jum'ah, golek hadis terus tentang udzure tarkul Jum'ah. Sing mengimani tetap penting Jumatan golek hadis. Kulo termasuk orang yang enggak setuju. Kulo nganti sakniki itu tidak ingin belajar tentang itu. Mesti ya sudah lah nek umume wong Jumatan ya Jumatan. Suatu saat kok umume wong ra Jumatan ora Jumatan. Karena ini butuh konsensus apa? Butuh konsensus. Kamu tidak perlu mencari-cari dalil misalnya apa gitu karena sedang ada apa terus nyari-nyari dalil udhuri apa Jumat termasuk ketakutan, takut penyakit. Nyari-nyari loh, kecuali memang faktanya ada. Kalau faktanya ada enggak masalah, tapi nak nyari-nyari. Gitu kan nyari-nyari faktanya ada. Kayak gue ini loh.
mondok ini kan haram kabeh asline. Karena cara wis jelas haram. Wis ora usah tersinggung, haram liyane ya do mbok lakoni biasa. Mondokmu iku haram, terutama sing wis brok-brok tuwek-tuwek. Cara fikih wong nek wis akil balik wajib dinafkahi wong tuane ta ora jawab. Mboten, setuju? Ayo baleni nek kowe cara fikih. Bengkarokan ngene iki ku wajib dibayar ta ora ayo? Mboten. Lha terus deroh ngono. Berarti nak dibarno wong tuamu dosa ta ora? Mboten, alhamdulillah kan. Meskipun ngebaro wong nganti mati ya dosa, tapi kan ora wajib. Nah, iku istisnae tak warai yo. Istisnae kecuali illah li talibi ilmin, kecuali ke ngajine ku tenanan. Dan sekali ke ngaji ra tenanan langsung haram wis salam iku. Sekali sregep halal meneh. Lho mboten iki tenan iki mboten hukum niki ora iso kok. Yo, sregep halal. Halal. Gak sregep haram. Pondok ya padha, rata-rata wong wakaf ning pondok iki cek pondok ndi wae. Gus kula wakaf bangunan Gus kersane damel-damel ngaji sewantri. Kok kira sak tersinggung iki hukum. Wis engko aku sing istighfar, aku sing tanggung jawab. Gus niki kula titip kangge bangunan kersane nggih ngaji-ngaji santri. Niki meja Gus nggih ngaji. Niki kursi Gus nggih ngaji. Terus fahada meja wa kursi digo turu ngorok. Berarti ora sesuai syartul wakif. Haram mau halal? Haram. Wes. Terus sing halal iku ndi sesuk? Nah, sebetulnya beberapa mubalek sing untuk pesenan fatwa. Kemudian ngapalo hadis itu sah, tapi ora usah berlebihan. Ojo mencari-cari, agama itu ndak untuk itu. Meskipun ya Allah maklumi, kok akhirnya Allah maklumi ngene. Ya tak warai, muga-muga bener kowe muga-muga. Terus suatu saat meja sing nganggo belajar mbok turu ngorok. Nikmati rahmati Allah turu. Ya, terus sing wakif protes nang pangeran Gusti, aku makofno iku kanggo belajar jebule digo turu. Kula nuntut hak kula. Lagi kemungkinannya pangeran iku loro, bela kowe utawa bela sing wakaf. Ya paham ya? Kemungkinannya Allah jawab ngene lha ya le cong. Wis ngamal kok ijek ngudat-ngudat terus pokoke ya wis cek digo belajar cek digo turu. Iso wae pangeran ngono, muga-muga ya ngono. Lah nek ngono iku sing wakif disalahno. Sing wakif disalahno. Ya kaki ngono, ketoke muga-muga ngono. Aku lah dugaanku ngono. Misalnya wakaf masjid tuh aku sholat, rata-rata kan bar sholat duhur, panas-panas kan gak mulai kan, bang neng rumah ketemu bojone, bar duhur tengok-tengok neng masjid, kipas diunekno lah ya, terus gosip. Iku cara fikih masalah kan, wukifal masjid lah lihada, walakin lihada, wahudada, pokoknya gitu. Nah tapi masalahnya pangeran iso wae, sakake. Lele cung wakaf itu niat ngamal ape ora sholat tok. Ya ora wani mulih mergo digeger mbek bojo iku ya apik. Menghindari masalah iku ya apik. Pira-pira dekne golek perlindungan ning masjid, nek ning klub piye. Muga-muga pangeran ngono. Pak iki bela sampean. Aki-aki piye? Pangeran bela wakif ta bela sing ganggu? Ora bela wakif ke dosa bocah kok. Sing ganggu. Milih bela wakif apa bela sing ganggu? Sing ganggu. Nganggo apa wakif? Nganggo wae. Saiki walian. Misale posisimu wakif. Wakif nggo pondok jebule bocah turu jagongan. Ki ngenes ta ora rohem iku. Ngenes kan? Ngenes. Mulane kadang-kadang takon ngaji. Dadi ngaji ngeten iki penghalalan wakaf. Napa? Penghalalan wakaf. Kan sesuai fungsinya apa? Nah, menurut saya orang itu jangan terbiasa ilmu agama itu dicari-carikan kanggo pembenaran. Wis anak dosa istighfar. Nak salah ya Rabbana dzalamna. Wis gak usah nyari-nyari. Artinya gini. Suatu saat kok umumnya orang itu tidak Jumatan karena ketakutan yang masif. Seorang lagi ketakutan yang masif. Ya sudah, kita ikut. Tapi kalau ketakutan ini belum masif dan belum mutayakon dan orang-orang berani ya kita ikut berani. Karena tadi hukum itu harus dibangun atas yakin, hukum itu harus dibangun atas yakin. Tapi kira usah bantah-bantahan, mbek statement ulama sing begini, sing sitok ngene kira usah. Selain kira ulama, ya ora ono sing ngrungokno rugi biasa. Wong kula kene kecelok ulama anut wong awam kok kowe ora ulama pe geger melok apa? Fatwa. Biasa wae, napa biasa wae. Nek kok iki hukume Jumatan wajib. Tapi nek sing ra Jumatan mergo wedi, mergo dia maklumi pangeran. Wae sing datar-datar. Lah kowe dhewe, aku kadang ora ono apa-apa ora Jumatan keturun. Dadi ora usah sok suci datar apa? Datar. Dasar ra kena ditakoki. Lah sing ngongkon takok aku ya sapa? Ya biasa wae, urip iku biasa. Dadi jan ya angel ngadepi hukume pangeran. Nak ndelok bab wakaf iku
Sampeyan delok Fathul Muin itu parah. Fathul Muin itu bab wakaf itu parah. Ana wong kok wakaf alal Hanafiyin iku wong Syafi'i ora oleh salat ning kono. Begitu juga wakaf ala Syafi'in wong sampai seperti itu. Muin ya orang yang hebat. Riwayat itu juga beliau nentang. Artinya nentang itu beliau cerita ulama yang tidak sependapat dengan itu. Tapi ya cerita ulama yang pendapatnya seperti itu. Karena memang wakif mangkel tenan. Lha misale nyon sewu kula niki Wahabi jelas, Wahabi cekek, Wahabi tenan misale kula. Wakaf masjid, bayanganku iku ya ora dienggo tahlilan. Bareng ngono mbek munam dienggo tahlilan. Wah, gelo gak? Oh, gelo, Kang. Jenenge Wahabi kan mangkel tenan mbek jenenge tahlilan Maulid. Mangkel gak? Jebule dienggo Maulid. Utawa waliane. Ya waliane. Munae wong NU wakaf masjid nggo Badrun. Jebule Badrun dadi Wahabi, ora tahlilan dobrak. Ana Maulid diobrak. Kira-kira wakif ngenes to ora? Oh, ngenes. Nak delok ngono wakif yo sakake tenan. Oh sakake tenan. Kok ngenes kan? Cara kowe dadi Wahabi terus dienggo Maulid kan. Ya Allah, kenapa masjid saja di sentral bid'ah kan ngenes. Ya. Lah bareng wong NU walian, wakaf masjid jebule dienggo. Gak ana tahlil diobrak, ana Maulid. Kan yo ngenes. Piye lho. Lah padha ke rabi yo ngono. Anake mertuamu dikekno kowe bayangno ke hafid terus deres terus barokah. Jebule yo ora hafid, keluarga tambah bangkrut. Gusti kula mun golek barokah kok malah trene bangkrut, malah urip. Ngono aja geman menjual kebaikan aja geman itu kalau tidak sesuai syarat iku iso nikahnya difasah. Napa? Difasah. Lan kena rabi kok nglamar. Kenapa kok nglamar anakku? Mergi kula lanang. Iku mesti bener sifat lanang mesti bener kula lanang ngono itu. Lah napa mun saged ngaji ningali ukurane nek ukuran tiyang sing luwih bodho nggih kula mun saged. Oh pokoke jujur ya, Pak. Jujur. Saged jamin uripe anak kula, anak jenenge manusa mboten saged jamin. Masih presiden Amerika anak nasib ora saged jamin. Wis pokoke ngomong. Wah, tauhide dhuwur, tauhide dhuwur. Nah niku mboten enten tiyang saged. Amerika kurang top, jamin kehidupan manusia ya ora iso. Kena penyakit ya tuntas. Oh ngoten, nggih ngoten. Ya iku halal selawase ya. Jadi ada jual kula kafe terus mencitrakan seakan-akan aku mlebu omahku terus barokah. Dosa tok ya. Niku kebohongan publik iku. Iso wae kan bareng di mantu kowe terus wong tuamu lara, lalah wis tambah trene tambah buruk terus terakhir mati. Berarti kan kowe gak gowo apa? Barokah. Ya paham gitu. Terus hadis itu boleh dipelajari, dienggo panduan, tapi jangan cari-cari untuk dalil karena kalau dicari-cari Dewi Imam Ghazali la halaka dalilun. Kamu akan terpandu oleh yang kamu inginkan. Apa? Yang kamu. Nah, kemudian yang kamu inginkan ini kamu cari pembenaran. Kalau semangatnya mencari-cari, orang mencari tapi mencari-cari. Ya kok kowe mondok niki kowe kudu istighfar. Hakikate iku wis ora sah gitu piye wong tuwa delok nang fikih. Wajib kanggo wong tuwa ngrumat anak sing lam yablugh sinnal bulugh sing urung baligh. Nek wis baligh ora wajib. Iki jelas takbire jelas. Kecuali posisi bocah golek ilmu. Ya wis. Lah nek kowe kan alasan golek ilmu iku ukuran golek kuwi. Saiki misale ngene, ana wong golek iwak, terus bareng iwake iku liwat-liwat ditinggal turu. Iku golek to ora? Kira-kira bisa. Saya jawab iku golek to ora? Wis jawab. Boten. Tapi nek bedak iwak iku mau senajan ora kecekel iku jenenge golek. Lah ilmu yo ngono, bedaki terus kok ora kecekel iku jenenge golek. Nampuk tinggal turu jenenge golek. Tapi kecuali kayak langsung ngene. Wah, tapi turu ini untuk jeda istirahat Gus. Bariku kerja lagi. Lah iku lagi golek ilmu. Tapi masalah turu deh mbek golek agak turu. Lho wis. Semoga disepuro pangeran. Ya nganggo dalil mau iso wae pangeran nyalano wae. Wong wis ngamal kok kecangkeman. Muga-muga ngono apa? Wong wis ngaman kok kecangkeman. Soale pangeran bila sampai. Kita kan enggak pernah roh. Khas hukumnya pangeran piye iku gak pernah roh. Masyhur kadang pangeran yo nyalano sing wakaf. Masyhur kan Nabi Ibrahim ditamoni wong Nasrani. Wong Majusi jenenge bangsa wong kafir. Nabi Ibrahim kan bayangno padang pasir lho, aja bayangno ning kene donya Timur Tengah iku apa? Padang pasir.
Takoki. Nabi Ibrahim terkenal memberi hidangan sama Ibnu Sabil, orang yang lewat. Jadi siapapun musafir yang Ibnu Sabil dikasih makanan. Wes bareng. Suatu saat sing liwat Majusi. Oh ya Ibrahim, saya minta makan. Kamu apa saya Majusi? Enggak bisa. Makanan saya enggak boleh dimakan orang apa? Majusi. Karena beliau enggak ingin i'anah halal maksiat. So, fikih Nabi Ibrahim fikih enggak boleh nolong maksiat. Nah, Majusi iki mangan warak, toh nanti Majusi lagi. Berarti belo Majusi. Akhirnya Majusi ini liwat. Barang liwat. Majusi sempat ditakoki, umure jenengan pinten? 70 tahun. Ya wis gak dikai terus liwat. Liwat ku walam mudbiran soe mire lah. Nabi Ibrahim diparani pangeran. Him. Keimangan sedina susah apa? Paling wong iku mertamu ning kene sedina nggo jeda napa perjalanan padang pasir. Paling mertamu mesti dina. Keimangan susah apa? Tapi piyambake Majusi. Ya iya Majusi tapi keimangane sedina. Tapi piyambake Majusi lha iya keimangan sedina jare pangeran. Lah kok saged Gusti? Lah ya wong iku umure 70 tahun, berarti mangan terus nganti 70 tahun. Ora mati. Lha iku sing ngekeki mangan aku. Aku sing pangeran dekne Majusi tak kei mangan 70 tahun. Kowe jaluki sedina wae kok ora oleh. Wong iku nganti urip ku artine kan dalam masa 70 tahun dekne apa? Mangan. Akhirnya dipuarani, melayu Nabi wonge serada atep puarani. Bapak, wis gak apa Majusi lah ya mangan nggonku. Lagu ini. Ora puarani balekna mangan mestine entek akeh wong lesu. Majusi mangan. Wis tekan mangan utak, Majusi pinter. Pak Kiai. Apa Pak Nabi nih pokoke yo. Ngene yo. Iku kok sampean rubah? Jadi takon kok jenengan rubah. Mau suwi ini swadis kok saiki dadi apian. Terus jawab Nabi Ibrahim, aku ditegur pangeran dengan logika Ibrahim, wong dekne Majusi tak kei mangan 70 tahun. Kowe lek jaluki sedina kok ora oleh. Terus aha kadza yu'amiluni rabbuk. Apa seperti ini Tuhanmu memperlakukan saya? Jadi Nabi Ibrahim iya. Terus akhirnya nangis Islam. Dari jare Majusi lho pangeranmu ternyata aku sing Majusi diperhatekno pangeran. Dong ya cerita iki. Nah iya maksudnya kayak GR apa meneh aku thalibul ilmi. Jadi muga-muga sing disalahno iku hukume ora kuwene ya nek cara hukum kowe ora wajib diweseli. Tapi wong tuamu nak menghentikan wesel iso ae disalahno wong tuamu. Senajan to cara hukum wis ora wajib. Kowe milih ndi? Kowe sing disalahno wong tuamu. Milih ndi? Apa? Kula. Iso ora roh hukume pangeran piye ya ora terus pokoke kita sing roh iku nak wis balik tuwa iku ora wajib dinafaqoi illa ditolibi ilmi kecuali sing golek-golek. Ya saiki pikir dhewe ukuran golek piye maksud ana kowe golek iwak ana iwak mloya mlayu. Terus mbok barno mbok tinggal rokokan, kadang mbok tinggal turu iku jenenge golek ta penonton. Tapi nak terus ribet piye nyekel iku jenenge golek. Senajan to ya ora cekel ora masalah iku takdir ya. Jadi iku bab fikih. Jadi fikih iku beda mek kersane pangeran sing masalah hak prerogatif pangeran apa hak. Tapi hukum tetep hukum. Dadi misale ana wong salat kok gak tumakninah cara fikih ya batal. Nggih cara fikih nggih. Ana wong salat Fatihah lahnan yuhirul makna cara fikih nggih. Tapi nak pangeran ngesano ya berhak. Lah kenapa pangeran kadang kok ngesano? Iso wae pangeran cara pandang wong abangan koyo ngono puluhan tahun ra salat. Gelem salat pira-pira. Pangeran wasiat rahmatu terus nganggep sah utawa Allah dengan segala kebesaran rahmannya nganggep niku sah. Tapi kita tetap diajari pangeran kita sing ahli fikih kon darani rasa. Mergo melanggar aturan. Jadi pangeran yo keben nek ngesahno wong hake pangeran. Waktu gale kowe de dulur wakeh sing sitok ku nakal. Nek dikai uang SPP utawa uang bayar sekolah digo jajan. Tiap dikai duit gue daftar gue jajan. Ini kan pelanggaran besar cara etika, paham ya? Mesti dulur-dulur usul. Wes sabuk gak usah mbok kei duit. Paling ya digo jajan. Usul kamu itu benar karena sebagai sanksi orang yang tidak menggunakan uang sesuai mestinya. Paham ya? Tapi seorang ibu itu enggak bisa kamu dikte seperti itu. Kadang riqatu qalbiha wa ra'fatu qalbiha tetap dikei. Lho cung ya anakku. Paham ya kalau maksud? Nah kira-kira seperti itu hubungan hukum dengan Allah. Cara hukum bisa wae salat iku rasah, wong melakukan lahnan juga yirul makna. Tapi Allah lebih sayang ketimbang seorang ibu pada anaknya.
Iso wae Allah maklumi. Tapi cara hukum tetep ngono. Dong sampeyan. Ya wis kira usah intervensi pengiran hukum ben tetep hukum. Iso wae cara hukum kowe mondok iku ora wajib dibiayai. Ti barokah wong tuamu sayang kowe. Yo, sayang iku alasane piye ora roh pokoke sayang. Paling enggak mergo wis ra ketok mripat ngene malah sayang. Nek ning omah ketok mripat malah wis sumpek. Ning di pondok ana 5 tahun salate men kodok. Wong santri wong aneh kok. Nek ning pondok ora kodok. Berhubung ning pondok ape kodok sungkan malah dendame nek ning omah. Lah wong tuane bingung kan. Zaman rong mondok ora tau kodok kok bareng mondok. Kodak-kodok. Ora cuma kodok tok kodak-kodok. Dadi wadah wali murid sing ngeluh ngono. Zaman dereng mondok Gus niku sae nak salat nggih. Mboten kodok bareng mondok. Pemene nak pondok sing ketat-ketat iku, tambah nemen nak ning omah. Mergo koyo dendam. Wis ora usah muni nggih wis survei penelitian membuktikan. Pondok ketat iku anake nak ning omah malah kaul to. Dino-dino ndelok TV. Warang bapake kan bingung piye kok pondok prene namane ndelok TV suwengi-suwengi. Bareng dirunut takok kiyaine jebule pondoke ketat ora oleh ndelok TV. Akhirnya ning omah kaul. Angel kan ngadepi santri. Aneh. Iku muga-muga anake kaya Abu Hanifah, cuma iku aneh bener iki rapati bener. Tapi mau sementing ana sing ditiru no. Angel. Ya pokoke eling-eling pokoke ngandel kula pokoke kita yakin apapun kondisinya zaman iki tetep wa rahmati wasiat kullas. Wis ora usah kecewa mbek zaman iki. Zaman rusak wis ben rusak. Dunia rusak ben dunia rusak. Tapi kita semua umat Islam tetep ketulungan nambah jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Iku cara berpikir optimis. Nggih kabeh ku cek kalah mbek rahmati pangeran. Mergo azabe Allah iku bergantung dengan terjadinya kesalahan. Tapi rahmati Allah juga bergantung harus selalu benar. Saking rahmati pangeran wa rahmati wasiat kullas. Eling-eling apa wa rahmati wasiat kullas. Mulane Majusi mau tetap berhak untuk makanan mergo wa rahmati wasiat kullas. Walaqad waqaftu lan teman-teman kandhang ingsun ala musnadi alladzi miriwatil hafsati fawajadtu fi babi salat wahda. Rawami'atan wa samanata asyara hadisan fi kitab abadun. Ulida Abu Hanifah sanata saman wa tufiya sanata khamsina mi'a fi Baghdad. Jadi dilahirkan tahun 80. Padahal akhiruman mata minas sahabat itu gila itu 95 90. Memang kemungkinan ketemu sahabat itu kecil. Paham ya? Karena lahirnya saja tahun 80. Banyak ulama mengatakan akhiruman mata minas sahabat itu 90-an. Tapi misalnya kaul itu enggak detail misalnya 90-an kan bisa 99 bisa 98. Wasabu mauti uta sebab kabudute Abu Hanifah ngene. Annal Mansur al-Abbasi satune Mansur al-Abbasi iku dorobahu, iku mukul sapa Mansur ing Abu Hanifah wasajjanahu. Lan membuwi sapa Mansur ing Abu Hanifah. Jadi beliau pernah dipenjara imtihanan lahu. Kale gawe ujian lahu maring Abu Hanifah liya tawalla supaya kersa sapa Abu Hanifah al-qadha ing dadi qadhi. Li anna Abu Hanifah iku kana ana sapa Abu Hanifah fi zamani sukuti daulah al-Umayyah. Terus Abu Hanifah itu pernah diminta jadi PNS, yaitu tepatnya jadi qadhi supaya ngangkat pamornya dinasti daulah napa Umayyah yang saat itu sudah zaman jatuh. Jadi kamane dienggo daya tarik napa dienggo? Lah Abu Hanifah gak kersa, akhirnya dipenjara diduduki. Liana udah dikunane kuno, mulane ora usah kaget saiki ana ulama dimanfaatno pemerintah, pejabat wis biasa, wis kunane kuno napa? Kunane kuno wis biasa wae ora usah kaget. Kan jelas Annal Mansur al-Abbasi darabau. Tapi misalnya pejabat seneng ulama ya akeh kunane kuno ya banyak pejabat sing sangat menghormati ulama kaya Harun Rasyid itu sangat hormat Imam Malik. Sing ora hormat manfaat tok ya akeh, sing musuhi ya akeh biasa wae, kabeh kersane pangeran. Wis kabeh kersane pangeran. Li anna Abu Hanifah iku kana ana sapa Abu Hanifah fi zaman sukuti daulah ing dalam zaman jatuhe daulah al-Umayyah wa thawrati Syiah lan penguasaane Syiah wa zuhuri Banil Abbas lan mulai muncule Banil Abbas. Pakane mongko ana sapa Umayyah yahtakhinuna. Iku ngetes sapa Bani Umayyah nguji man yadununa ana wala min syahid minal ulama bismi wilayatil qada wa ghairiha. Kelan atas nama wilayatil qada wa ghairiha. Kamam tukhina kaya oleh den uji sapa Malik Imam Malik wa Syafi'i wa lan Syafi'i wa Ibnu Hanbal. Fama min wahidin. Mongko ora ana te saking suci minal imatil arba illa umtuhina kecuali diuji wa sujina lan dipenjara. Temane ki sing syukur ora kecangkeman.
Dhisik jenenge ulama iku nasibe di penjara, saiki dicucup salami templek kadang cek ribet ya napa? Cek kurang ya napa? Dhisik fama min wahidin matil arba'ah illam tukhina wasujina. Sementara kowe gak semondok ra jelas untuk wesel, kok sok ben ngiyai ya tetep dihormati padahal kok mondok sing ora jelas. Yo payu rapi. Ngono sing percaya kowe barokah ya akeh. Wis. Alhamdulillah no. Meneng kowe aja geman ngaku saleh wis apa seneng wis. Nang pondok untuk apa? Kowe angsal ilmu kata. Cuma sing lali ki langkung kata. Biasa wae santai wae wis. Santai, jujur apa? Jujur. Ngawang awam biasanya kan khusnul wah kula mboten ngandel paling jenengan tawadhu saune-unemu. Biasanya nasib nak ape pas tawadhu, pas ngono iku dianggap tawadhu. Padahal ki ngomong fakta apa? Lanyah Qur'ane mboten lanyah kula. Wong awam kira-kira darane apa? Tawadhu. Padahal kowe niat ngomong fakta. Alhamdulillah pangeran wae. Akhirnya tetep mulya kowe. Mbek pangeran ra disalah. Mergo kowe jujur. Masyarakat tetep mulyakno kowe dianggap tawadhu. Alhamdulillah ana sosial yang seperti ini. Jadi delalah psikologi umat cara pandang seperti itu. Mulane ra usah ketemu ulama tenan utawa kancamu sing ora kertumu iku masalah iku. Pemana ketemu gurumu, ora usah ketemu, roh meluntirmu, paham ya? Mulane terus ketemu wae sing masyarakat terus ben apa? Oh, ben ana ruang husnudzon. Sana unnasi alaihi. Utai ibam nerangno ngeleme ulama, maksudnya ulama mriki manusa ana apa para ulama alaihi ala Abi Hanifah. Sana unnasi alaihi, jadi salah besar cara Sayyid Muhammad kalau dia mengatakan Abu Hanifah itu tidak menguasai ilmu hadis. Beliau sangat tersinggung ketika pernah ke Syam, kemudian ada orang bilang Abu Hanifah hanya punya riwayat 17 hadis. Terus Sayyid Muhammad saking baiknya, saking alimnya, beliau bisa membuktikan saya saja punya catatan 15 musnadnya Abi Hanifah. Jadi nunjukno Sayyid Muhammad itu insaf betul. Meskipun beliau al-Maliki, yang kadang orang Maliki sangat asobiyah membenci Abu Hanifah, tapi Sayyid Muhammad secara fair justru memuji-muji Abu Hanifah. Ini termasuk yaitu tadi beliau al-itratu thahirah, yang turunan suci, maka perilakunya juga suci. Asana unnasi alaihi hadza sana unnasi alaihi mujine wong alaihi ala Abi Hanifah. Qala Syafi'i rahimahu wa taala. Annasu alatun fil fiqhi ala Abi Hanifah. Annasu te kabeh manusa iku alatun iku anak buah. Allah iku dadi rumatan, dadi anak buah fil fiqhi ing dalam fikih ala Abi Hanifah. Jadi Imam Syafi'i apapun orang itu alim fikih, tetep ndekne utang jasa mbek Abu Hanifah. Maka cara berpikir Imam Syafi'i sederhana. Aku iso usul fikih ngene iki barokah Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani dan beliau muridnya Abu Hanifah. Dadi kamane fi babi usulil fiqhi iku Imam Syafi'i putu murid apa? Fi babi usulil fiqhi itu Imam Syafi'i putu murite Abu Hanifah. Lan darane apa annasu alatun fil fiqhi ala Abi Hanifah. Ala iku anak buah atau rumatan ya. Wong Arab nak darani rumatan iku alah, koyo kowe ini bahasa Arabe alah. Fil fiqhi wa ghairihi. Ora terima fil fiqhi wa ghairihi. Wa qala Nadhr bin Sumail rahimahullah kana nasu niyaman. Kana ana sapa anasu manusa ku niyaman turu kabeh anil fiqhi saking fikih. Hatta aqadhum sing nangekno ing anas sapa Abu Hanifah, bima klan perkara fatako kang menyibak buka itu sapa Abu Hanifah ing ma bayanan jelas sapa Abu Hanifah ing ma. Jadi manusia semua itu dulu gak peduli fikih apa, semuanya tuh gak peduli fikih, sidik-sidik riwayat sampai dibangunkan oleh Abu Hanifah. Terus ana kesadaran belajar fikih. Wa qala Ibnu Mubarak rahimahullahu taala ma ra'aitu fil fiqhi misla Abi Hanifah. Ma ra'aitu ora ningali ingsun fil fiqhi. Pokoke kabeh ulama sing dipilih pangeran itu lalah iku mesti duwe gerakan sing dadekno wong eling lagi. Nggih sing lalah wong eling. Misalnya dulu itu orang sudah mulai lupa dengan kelebihannya tafsir Jalalain, tapi saiki banyak orang yang menggandrungi apa? Jalalain. Bisa ada orang lagi yang menghidup-hidupkan tafsir apa? Jalalain. Ya juga seperti itu. Di setiap angkatan itu pasti ada. Dulu misalnya orang sudah mulai lelah belajar Bukhari, tapi sausé rawe Habib Anis ning Solo, keluarga Al-Habsyi, terus Bukhari hidup lagi. Ya seperti itu mesti ada era di mana Allah memasrahkan untuk menghidup-hidupkan itu ya sesuai wilayah masing-masing, teritorial apa? Masing-masing. Ya sama seperti orang hampir lupa tentang mazhab Maliki. Tapi ketika ada keluarga besar Sayyid Muhammad yang Al-Maliki, terus orang nyari-nyari lagi mazhab apa? Maliki. Sekarang mungkin yang Hanafi itu jarang. Tapi mungkin suatu saat ada orang alim alama yang bermadzhab apa? Hanafi terus hidup lagi. Nah, itu kan mesti ya Abu Hanifah itu orang yang dulu
hanya enjoy dengan riwayatul hadis, sampai gak ngerti cara nganalisis hadis. Kemudian dibangunkan Abu Hanifah dengan menganalisis apa riwayatul hadis. Jadilah ilmu usul fikih. Mulane kana nasu niyaman anil fikhi hatta aqadhum Abu Hanifah bima fatakahu wa bayyanahu. Wa qala Ibnu Mubarak rahimahullah ra'aitu fi fikhi misla Abi Hanifah wa ma ra'aitu awra amin. Ya mergo mah nek ketemu sing utang wae dekne sing mire. Wa qala Makki a'lamu ahli zaman. Wong paling alim di eranya ya wa qala al-Qattan ma samina ahsana min ra'i Abi Hanifah. Wa amazutuhu wa wara'uhu wa tulu sholati. Hanifah nak salat iku suwi. Sing beberak krungu wa tulu sholati wa siyawi fa ma'lumun unzur syarkal miskat wa kitabul ilm minal ikhya. Ora tahu banyak. Imam Ghazali nak ngalem Abu Hanifah ya sundul langit. Padahal beliau bermadzhab Syafi'i. Beliau bermadzhab apa? Syafi'i. Dzakara al-Khatib fi tarikhi lahu manaqib katsira. Lalu tetep kata Abu Hanifah manaqib katsira dan yatulu sarduha kang panjang apa sarduha apa nglakokno utawa njlentreno manaqib. Summa aqobah. Mongko nuli ngakhiri sapa al-Khatib al-Baghdadi ya ing al-Khatib Imam Khatib al-Khatib. Ya Khatib sing terkenal ha ing manaqib bi dzikri makana al-yaku apa tarkahu ninggal ma. Bi dzikri makana nyebut perkara sing kana kang ana apa al-yaku sing layak ku tarkahu ninggal ma. Ismislu hadal imam la yusyakku fi dinihi wa wara'i wa tahaffudhihi. Wa kana lan ana sapa Abu Hanifah yu abi iku den waca sapa Abu Hanifah bi qilatil arabiyyati kelawan sithike basa Arab. Fa min dzalika maruyana ba amrin bin ala sa'alahu anil qatli bil musaqqal. Dadi mateni kelan barang sing berat. Dadi kena mateni nganggo pedang. Itu kan karuan kisos apa? Saiki mateni nganggo balok kayu. Napa? Balok kayu. Iku jenenge mateni dengan musaqqal, tidak musaddad apa? Muhaddad. Dadi misalnya mateni nganggo pedang. Itu kan jenenge mateni nganggo muhaddad, sesuatu yang tajam. Tapi saiki misalnya ke mateni wong nganggo balok kayu sing tumpul, apa? Iku jenenge musaqqal. Faqala mengko dawuh Abu Hanifah la qawada ali itu tidak bisa dikisos. Faqala Abu Amrin walau qatalahu bi hajaril manjanik meskipun dipateni mbek watune manjanik watu besar sing kanggo manjanik. Faqala Abu Hanifah walau qatalahu bi abi kubes. Nah, terus yakni al jabal ladzi bi Makkah niku salah harokat mestine mboten bi abi kubes teman. Bi abi kubes kan karena asma khamsah napa niku mesti harokate napa bi abi kubes. Wa qati tadharu an Abi Hanifah bi anna lughatun fil asma'il khamsah. Qala Ibnu Malik wa qasruha min aksihinna asyaru. Dadi walau qatalahu bi abi kubes. Tapi dekne oleh Abu Hanifah le maca bi aba kubes. Berarti ada masalah lisan, ada masalah. Ungdur Ibnu Khalqan. Wis ono ini. Ya tapi yang jelas iku ya nak cara madzhab kita ya ora ono bedane. Kan nak madzhab Syafi'i iku rungokno ya. Mata ini iku ono loro. Mata ini mbek sesuatu sing normalnya mematikan. Ya saya ulang lagi ya. Dengan sesuatu yang normalnya mematikan dan dengan niat membunuh. Itu jenis amdun mahdun apa? Amdun mahdun. Jadi mata ini nganggo pedang dan niatnya memang membunuh. Tapi ono sing niate iku mata ini tapi dengan sesuatu sing normal iku gak iso. Mata ini. Misalnya kowe dukun terkenal, yo, kowe dukun terkenal wis duwe asma yakin nak sodo sitok iku mbok sabetno kowe langsung mati. Wong kowe ngrasa wis paling kondang. Lha kowe cara kowe dari ahli fikih bareng mbok sabetno ngene. Mbok sodo sitok, lidi sitok. Terus wonge mati. Iku piye cara kowe? Kan fikih cara melihat ora kok dukun terkenal membunuh dengan sesuatu yang normalnya ndak membunuh. Tapi nyatane mati. Mergo hisipe mandi misalnya sing apa? Iya to wong sodo sitok sak untir apa? Mati. Terus ketiga ini beda. Alatnya memang membunuh, tapi sama sekali tidak niat membunuh. Kayak misalnya manah kidang dengan alat yang tentu bisa membunuh. Kemudian kena orang, itu jenenge apa? Khotok. Lah itu kan, tapi Abu Hanifah ketika ditakoi, nak mata ini pakai pedang piye? Ya kisos. Nak pakai benda sing tumpul, gak. Lah itu kan jadi misteri. Maksudnya gak iku piye? Ya maksudnya gak iku piye? Wong padha-padha hasilnya mati atau terbunuh. Ya dugaane ulama-ulama maksudnya Abu Hanifah menawa ngene, wong alim rata-rata lugu. Maksudnya iku pedang nak lewandep, tor kan mesti mati. Lah nak tumpul kan gedebuk ngono. Lah menawa cara Abu Hanifah iku musaqqal itu kadang-kadang benar-benar mimma layak tulu ghaliban apa mimma layak tulu ghaliban. Mungkin beliau pikirannya musaqqal itu mengganti kalimat mimma layak tulu ghaliban, sesuatu yang normalnya
Tidak mesti ya mesti beda lah Kang. Misalnya ngeten srungokno ya. Ada pedang yang sangat landep, namanya samurai misalnya. Mitosnya samurai kan luar biasa misalnya. Terus kue mbok bacok Zaid, kita akan sepakat alaihil kisos karena dengan pedang yang terkenal landep. Terus ada pertanyaan dibalik. Ono pedang tumpul. Tumpul kuwes elek nggo wereng. Niate wong iku mau dienggo bacok wong, ya niate jajal utawa iseng. Jebule mati tenan. Nah ini kan pertanyaannya, rungokno nggih niki ben kowe iso ngerti pakai. Pertanyaannya kan lalu musaqqal yang nyatanya akhirnya membunuh. Saya ulang lagi, musaqqal yang nyatanya akhirnya membunuh. Ini kategorinya yaqtulu ghaliban apa la yaqtulu ghaliban? Dong gitu maksudnya. Jadi cara kula bener Abu Hanifah, gak segampang itu memutuskan ini alihil kisos. Bisa saja ketika tumpul itu statusnya la yaqtulu ghaliban. Paham ya? Sekali berstatus tumpul, iso wae statusnya langsung la yaqtulu ghaliban, tidak sesuatu yang normalnya membunuh. Dong ya maksudnya. Artinya beda dong muhaddad sama musaqqal. Paham ya? Tapi cara mazhab Syafi'i, musaqqale sing piye? Wedang landhep duar ya bunuh, misalnya siramu tak berki watu ya membunuh musaqqal. Layarnya musaqqal sendiri ada dua jenis, ada musaqqal sing layak tulu ghaliban kayak pedang tumpul. Mbok swabetno kan wonge ra mesti mati. Ana musaqqal sing mesti yak tulu ghaliban, iki wong turu mbok berki watu gawedi. Iku kan gak muhaddad, gak landhep kan? Mati gak kira-kira? Mati. Kodoro apa mati. Nah iya maksudnya Abu Hanifah iku enggak segampang itu, napa? Enggak segampang itu. Karena musaqqal itu statusnya bisa dua, musaqqal yang yaqtulu ghaliban dan musaqqal sing la yaqtulu ghaliban. Nah, melihat alimnya Abu Hanifah ketika ditanya lamma sa'al anil qatli bil musal faqala la qawada alaih. Tentu maknanya apa? Musaqqal sing la yaqtulu ghaliban. Sehingga hukumnya dibedakan dengan muhaddad, apa? Ya. Hukumnya dibedakan dengan muhaddad karena ada jenis musaqqal sing layak dulu ghaliban. Iku maksudnya cara kita tetap husnudzon ambek para napa ulama.